Persiapan guys, mau icir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys, ini mau icir ke baunya anak lanang. Ini dompet kemana nih? Kesini kono ya mas? Ya sini. Sabar Tidak kok, lawannya disosok nggih. Ibu mangkat sih. Jadi anu tasik lu tak tembong mas. Yes. Mangkat bismillahirrahmanirrahim. Anak lanang yo wis do mangkat deh. Batur-bature mangkat kabeh. Jalannya sampai tekan gon gitu lah. Olir kayak ini artis gitu. Dokteran kabeh. Pemenang itu lokasinya pinggir rata. Mak dia nek suwi meneh, Mak. Jangan diampun. Pak dia nek yang bisa ae. Oke, kosong. Karena temi karo sih nang dhisik. Jere kok Pak Dek kanca bareng. Aspalan biasa ini ekor kabeh komplok yo ngejes nek kok bingung golek gocekan soalnya kok mbah lani ra iso piye banter lah di bawaan selain motor kan dewe-dewe juga yang terus apa kuwi nomor dewe ngaku ewok yo nomor berarti gak kitane soal apa ini kan ada ini nyelip ning Bonggan
Dek ora roh nggone. Ya motorku nek gak tak biar ora rapat munggah jere. Oh, ayo mate kita. Guys, iki mulai elek gedalane, tapi yo sediluk tok wis tekan gaone, guys. Sediluk tok. Galane iki. Kok ini pusing. Bumbunya, ya. Iya. Samsun. Ngene rek. Oh alah. Lho, Pak Dian mang isih nguri ya. Iku dhisik. Walah aku ngono. Besan aku ati sulet. Kamera tak banteran jalan-jalan lho. Batenku, sapa aku mang sing bagus? Oh, Mbak, parone aku. Halo. Nah, kare kata Mbak. Iya, ya nek kok tambah ngedit tambah apa? Ya. Aku sampai Bang. Lah iya, Mbak Karno. Piye lah ya? Lah rek iso ngambung-ngabuk ni lah opo? Peduku kok. Lah iso ngambung-ngabuk iki tak. Ya kan ngambung-ngabuk. Gak mbok lebokno pisan, Jum. Kan lah kayak Mak Dian nanti kok juga apa le? Lah yo kalingan motorku yo. Abu iki ya, Mas. Lah yo. Kowe kok jikuki. Apa montore tomblok metu? Kok karek kono kadung busek. Lah abuke metu mak par sing pinggir. Ya wis kene lho jajan rewekku Mbak Par. Lah yo kok sik mapan. Rewekku gak menghalangi ketok ya. Gak. Iki lho Mbak Par. Lah kuwi nek noto mendhuwur rek piye nek ngedono? Walah Mas, tapi gak nemokno. Gak nemok tenan. Lah ya. Kene lho parkir kene ndek rene. Seting ora? Mangane kok terus kene. Kira tas tapi ngene. Wah, mangane ning kene apa ning kono karek. Nganu Mas. Dompetku ning kono tak gawane rene. Gandul. Segane ndrayune kene iki kok. Wedang sarapan sik, Mas. Ya ndang mangane sing burung mangan. Wong-wong juga sarapan. Aku sarapan. Aku sarapan. Iki pun aku tak mau terbuka bar sarane teko. Aku rolone. Lah aku udah ditinggal aku. Oh iki banter lho, Kak. Iya ya lho. Banter ki aku ki mas aku keri dhewe lho, Mbak Par. Lah sih Mbah Mi wis yo dhisik. Lah Pak Edian yo dhisik rek malah nggo nguriku ki tak selip ning ndi ya. Ora. Wong kok tapele keri. Lah yo ora roh rek rohku kan wis duduk montor. Ki tak kene. Gelar prenyane tak ngombe. Ya aku rek gak nggo saku kan sing bawa ya, Yan. Yan, saku kok bawa, Jen. Saku aku gak nggo. Dadi nek aku dilem kek kok bawa. Sarapan para aku ki per anu ki
Ngabuk ning turi. Ngabuk ae kok. Sesuk wis meneh kok. Sarapan. Ala bersarapan lah Mbak. Bukan ngkok iki. Ngono. Susuk 1000. Kanan apa, Pak? Kanan apa, Kak? Itu kayak kene mbok kudu teh. Mandek dhewe. Iya, mbok pengen. Mbok cangklong iki lho mbok gone ndi? Esok mang kowe tani mang. Mbah, sik entuk gandes ki kon tiba. Sore ngelepno tek ngelepno. Panganan dhewe kowe. Keri-keri. Awang-awangan ngantek sore buah rasam. Ya ini wis mangan gandos, Guys. Keren. Keren gandes. Mas, iki lho gandos. Kerupuk. Alah, kalau dikai kerupuk Mas Ajis. Yo sarapan sik karo ngenteni batore. Gandos, Guys. Gorene. Kerupuk apa? Pak setek nang kerupuk. Kilo kerupuk kilo. Kerupuk. Panganane wong dibet. Kok ngejak mangan gorengan ya, Mbak? Gak mangan goreng-gorengan kono. Subuh teng kono. Katar. Kok sak-sakan aku ngono. Balane malah aku tele warung Dek. Wis ngalor itu ya. Terus aku biasanya. Ya Allah, Guys, anak ulo bandot, Guys, ya Allah. Halah do kabur kabeh. Ya Allah. Walah sakmono gedene lho. Pak Dian mang piye yan kowe mang ya? Nek nerak-nerak rono rek yo gak apa-apa yan. Wah, ki mang Bahmi, ki mang ambe maaf arep nyakot Bahmi Yo Mbah Mi sing anu Apa nyakot Bahmi Ya bandot, Allah Guys. Gusti, nah sakmono gedene. Wis sing gedhe wis kenekane wis kesereng Pak Depri iki. Kowe iki Iki lho sakmene gedene. Oh, lho lah. kuwi lho karo ndase sepi lho. Aduh, ya Allah, jujune cek do diparingi slamet lho iki, Mang. Walah, Gusti Allah. Lah yo kok sik diparingi slamet tah sakmene gedene, ya Allah Gusti. Ya Allah, Mbah Mi, kemang jujune Mbah Mi. Nganu lek dipateni misan lek, engko malah gremet neh. Walah, iki ula topo iki Mas mesti. Apane Dik kok Loh, lah kalau meteng. Loh, biasanya nek ula meteng iki topo, Wis Mas. kesereng karo Mas Pri sing siji. Lah kuwi sakmono gedene lho. Lah yo. Lah Mbah Mi, idu aku rek. Lho aku kudu ngeseh lho tak rak-rak sampai tak gonduli. Roh polahe ula nganu ku Mang. Mbah Mi cek diparingi selamat Mbah ke Mang. Mau nek iki. Walah, ya Allah. Bagian kita mau nginang ini. Lah kecek dijine nek gak masuk perkara ngene aku roh iki. Lah Mbah Mi budindangan ning andengku gak aku melok. Walah muncul. Dibakare Pak Dik. Kok dibakare pinggirno Ya sae. Allah, ya Nek Allah. genah endok mbah meteng kuwi. Cek diparingi selamat. Ula bandot nang sakmono gedene lho. Bayangno. Aku wis walah Mas ki cara nyatel wong kaya apa, Mang. Jujune Mbah Mi, ya Allah. Ya langsung tuku ndase. Iki cek diparingi selamat Mbah ki, Ndase iki Mang. nek gajur mbok tugel nyatek wong. Nganu elek ndase gepeng nonah lek. Jajal dia kara-kara elek. Ngutang cek enek tunggale neh. Mbah Mi urung-urung Mbah kuwi nganune Mbah Lenge kuwi engko. Lah neh. Pak Depri nah. Pak Depri Neh lek perintah anak-anake sambuh lek. Ya Allah. Walah, berarti ngendok kumang lek. Wetenge cek gedhi iki. Lah jujune kok digoleki neh. Lah ya jujune kok cek digoleki neh, Mang ya Allah. Anake ta. Solare enek-enek. Solar sih. Ya Allah Gusti. Oh, alah anake. Tapi urung iso gremet yo lek kuwi. Urung angget netes kok.
Walah yo yo. Angkrem yo. Wah, lah ngono kae. Tak ndo tak arani angkrem do ora oleh. Diomongi ula angkrem kok kemeng topo. Aduh Mas aku Mas. Ndak kuwi. Geti wong ae. Ndak katil wong ae. Katil. Geti wong ae. Iki ngono ae. Ri kula nyambut sikilku. Kok wis wedi Trauma aku. kok malah Kok iso bedulune ngono sing kantil. Untung iki emang tak kon dari nyodo si kentol kuwi tenan yo jebule. Jebule anakane koyo ngene iki ya Allah. Jen jaluk nang warung Jen. Anakane nang Karo gue bakar kae kok. Karo Jen jaluk nang warung. Jikane kono. Wah, lalah iki lho, iki mang ula gak angkrem tetep nyatel ya, Lek. Nyatel wong kemang ceromono. Jujune. Ora pecah ki mong Entah, apa? ndoke. Iles-iles ha. Kidaan berarti. Walah iki diomongi ula angkrem tenan topo kok. Kandhani do ngayal. Ning lekokan ngene lho diserang dek ngene iki karo tak. Lah iya. Yes ngono. Makane yo Lek hati-hati ya Allah sik diparingi. Ora kesamplo ning lekokan. Selamat. Ya Allah. Sih untuk urak-rak. Kudunge. Memang di situ kok ini. Kudung sampai walah aku nek eleng. Walah tenan nek hati. Masyaallah. Iya, lagi kene iki aku karo Aji sih. Loh, lah aku ngirim aku mapak Pak Su gak nganjerku ning kene iki ya, Lek. Oh, alah. Bangetan ya Allah Gusti, cek diparingi selamat Gusti. Jujune winehku kurang aku tumplek-tumplek lho iki, Mang. Jempolan kuwi lho malah dingantekno ya ngono. Nggih. Pokoke belas boten diopeni niku pokoke nilis sampai niki. Lah teh niku nek kula jak nyulangi boten purun Pak teh kabeh karo batune. Protokol budayaan. Kari yo dan dicek serap. Lah iya. Beneran yo putan. Kadang yo ngepasi mbah ibu piye no yo beneran yo arek. Lawang biasanya jamur. Kalau ngono unggul kamu. Yo ana kalau buah. Mulai itu. Kan bae kok. Wong wedoan kabeh. Luasan. Kabeh. Lagi panas. Diminane kula delok 6 napa. Winan mandah pomo kae wong rono. Heeh. Wong ngomong e. Lha kabeh aku gak entek kok malah kuat ya. Apa? Aprobat. Ten niku terus e. Sing marai boten ten napa jenenge? Aprobat bangsane. Oh pasang lipat-lipat dulu. Riwayat leren. Yo leren aman. Nggih niku kan jadi iki kan Iya, antren. apa Pak? Bukan kan lo jadi. Loh. Mana kan lunga kok iso. Nggih, karek jumlah kan dilapi kapan. Pakene kono kadoh. Alhamdulillah guys, akhirnya icere wis rampung. Ya motore Mbah Mira kena ya lho. Rewel.
Google kene angel. Iya Pak Su. Ngerti. Pulang iki genten iki sing mogok. Alah. Lek Wartono mang ndi le kon guglukno lek Wartono ku lho. Alah. Kalau masak sise ke lho. Kandhani kok tenaga wedok. Busine. Ya tak gone. Sek. Ora ndir ya belas ae. Balani karo sapa balani? Maedian. Goncakno Maedian nek, Mas. Lah ora wani, Dik. Nggih, kula nggih. Gak iso iki ya. Wah, kita rek sowan teh. Arep ngomah ya, ora bare terang goblok ngono arep. Gak bisa ada. Lah apa rek, Mbok? Ala iso apa ora, Lek? Ora iso. Sik iki lho ya, enak iki. Mesti bisa kok. Jumati dhewean. Lah kae Maedian bocah nambah lani. Wes, ayo. Lah. Wangi gowo apane? Wangi gowo apa? Sik ya. Wangi gowo iki lho. Katakna, Mas. Apa ngene ae, Mas? Elek. Portal Endi? Lah iki tas ngene Dik. Apa sampean sing nggo kuwi gembrengku tak cangkenge? Malah gak penak nggo tas kuwi. Enak lek Wartono, Mas. Tak gowo dhewe. Apa sampean siji lek Wartono siji. Aku tak dhisik ya. Lah kok mbok cek ning kene. Alhamdulillah. Wangi gremes guys, tapi kok yo gak sido udan, malah panas nek. Lah aku ki lho Mas bokong kurung mapan. Kok wis mbok biasa ya geger-geger kok. Apa? Apa kan mbok tas ah? Iki lho tak camplong kabeh lho. Coke ngarep coke mburi ya apa? Piye ngomong apa karo mama? Sito tumbas es krim apa mboten? Walah, gak usah es mak, Yakul. Nggih. Tumbas Yakul. Lho lep. Yakul karo es. Lho, gak parang di ngonokno bajuke. Yakul karo es. Nggih. Lah Dek mang muni ngene, gak usah mak, gak usah. Gak sida Dek ngono Maksudnya gak usah apa? Gak usah tumbas. Nggih. Rene madhep rene. Jan sida tumbas mboten? Tumbas. Sida tumbas. Lah kok muni gak usah mak, gak usah Dek ngono HP-ne sapa? HP-ne sinten? Mbok kon ndelikno kono. Kok digoleki Pak D. Kaget. Lah nggih nek Pak D goget piye? Nek HP-ne ndi sang ngono piye? Situ tumbas apa ora? Kaget. Apa ndelikno HP-ne Pak D. Didelikno. Ya Allah. Lah nek Pak D goleki piye? Aja di ngonokno rusak engko.
Pak De wonge mandi. Situ tumbas mboten iki. Tumbas. Situ. Ayo, engko selak udan. Lajen di. Tumbas es krim apa tumbas jajan? Es ki entuk ibu apa ora? Entuk ibu tumbas es apa ora? Cek tekok, Bu, entuk tumbas es ngono tekok ibu. Nah. Tumbas karo mama ngono. Enak apa? Ya apa kakak mang bar nggih martabak. Pun nek tekok ibu piye? Nek tekok ibu piye? Piye nek tekok? Bu, entuk tumbas es ngono nggih. Lho tek rono panake kleru. Ibuke ning ndi? Lah nggih, yo nang tekok ibu. Entuk tumbas es ngono. Ajak tumbas es, guys.